Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Niki kula perdalam malih walaupun niki ilmu pun kula sampaiaken nggih. Tiyang menika ibaratipun gambaranipun kula mawon. Kula melampaui keimanan dhateng Allah hanya sekedar kula damel kedhok. Sholawat hanya sekedar kula damel nutupi kepentingan kula, hawa nafsu kula, termasuk kula niki jamaah kula susuk, kula kengken tumbas sabuk, kula kengken tumbas rompi ten kula. Lah niku nggih. Bertopekkan agama, kula ngimami, kula nggada santri, termasuk panjenengan jamaahipun kula ngoten kula akoni niku. Mongko menika kados rame kathah tamuwe. Sampai nggih menika sing dicerita-ceritakaken terose berhasil ngadhep dhateng Allah sampai diparingi tamu sing kados ngoten-ngoten menika nggih. Nah niku kenyataanipun kula ten ngajengipun Allah tertolak sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah niku nggih. Mongko menika kula teng donya urip kula niki pun panas krana ngakal-ngakali panjenengan. Urip kula mewah ketinggal ten pikiran panjenengan nggih kula piyambak, namun ingkang saged ngrasakaken orang yang bergedok agama menyampaikan hak kebenaran Allah dengan ayat-ayat Allah, dengan dalil-dalil Allah. Kenyataane kula mboten tenang. Bingung mawon. Senajan kula pun gadah motor lebih dari 2, rumah pun loteng, pun sae, istri lebih dari 1. Lah niku bukti kula niki mboten tenang. Nggih, tapi kula niki di cerita-ceritakaken teng tiang-tiang kula niki berhasil ngadhep ten Allah, keimanan kula berhasil teng ngajenge Allah. Kenyataanipun kula niki tertolak sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah niku nggih. Atos panjenengan lek tumut jamaah niku apapun sakit kita serahkan pada Allah. Kalaupun kita sudah pasrah kepada Allah, berarti kita ini sakit ini butuh medis, bukan butuh disusuk. Karena disusuk itu ada khodannya. Kalaupun kita mau meninggal itu sulit sekali. Ada cerita di zaman dahulu itu, karena orang dahulu itu non muslim, tapi ya ini ceritanya di muslim aja. Lah itu mau meninggal sulit, tidak bisa meninggal karena badannya penuh disusuk. Akhirnya datanglah seorang wali Allah berkata, ada apa kok rame-rame? Oh niku wonten tiyang niku kajenge pejah mboten saged. Oh ya wis jobokno kelor iku wis gepuk-gepukno kono lho gaeno adus nang wong sing kate mati niku. Lah sampai saniki pun nggih didamel niku. Lah mongko meniku ayate lek susuk niku syirik, lek sabuk niku nggih kafir, lek rompi niku nggih syirik, nggih murtad, nggih kafir. Lah niku nggih moko sekutu kalian laknatullah. Kata niku. Moko kula niki ajarane kados ngoten. Lah niki mboten diajaraken, pokoke kula ngomel, kula ngene sampean dugi, sampean bayar kula, sampean tumbas sikep kula, sampean tumbas sabuk kula. Niku selesai. Lah niku atos-atos panjenengan mongko menika kula niki ten donya nggih ketinggalane kados tiyang sugih, kados tiyang tenang, kenyataane mboten tenang. Lah mongko malih kula mangke lek pun pejah ten kuburan. Lah niku nggih niku ilmune ten mriki. Krana Allah pun sanjang
Lek kula niki nglampahi kiambe istiqomah kiambe melalui ilmu kanuragan. Lek pun pejah niku mangke kula ten lebete kuburan. Niku diide-ide sing napa kula lampahi selama kula hidup niku wau ngewangi kula termasuk nyusuk niku wau khodame jela niku kula diide-ide ten lebete kuburan. Niku nggih niki lek ilmu kesesatan sing kula lampahi kiambe melalui berkedok agama niki ten lebete kuburan nggih. Niku ten lebete kuburan dukun-dukun berkedok agama iku parah. Jine kan mriku disiksa melalui jin-jin sing kula kengkeni wau niku wau. Niki lek ilmu sing kula lampahi kiambe kula nedhi dhateng Allah kiambe nggih diparingi krana ilmu napa mawon ten donya niki diparingi dhateng Allah tapi mangke dadi pertanggungjawaban ten alam dunia ini ten alam kubur ten akhirat niku niku wau sing kula sanjangi ngelmu kiambe nedhi ten Allah kiambe nggih diparingi tapi mboten diridani ten akhirat. Lah niki ilmu ingkang kula nggadahi ilmu sesat perdukunan yang berkedok agama wonten salah setunggale gurune. Lah niku nggih berguru pun sang guru ini sering membuat ritual untuk menghadap kepada makhluk-makhluk yang dinas oleh Allah termasuk Nyi Loro Kidul, termasuk nggih sing papan werit-werit Gunung Kawi, termasuk sing ten pundi-pundi sing gadahi tempat tersendiri. Lah niku mongko menika perjalananipun kula nulungi tiyang, nambani tiyang niku basa nulungi kenyataanipun ngakali. Nggih. Niku mongko mangke lek pun kula laksanakaken sedanten kados mriku termasuk kula nyembaten selain Allah, mangke kula lek pejah tumut mereka bukan untuk menjadi yang kita suruh-suruh, yang kita mintai melalui mereka itu bukan kita ini di situ sebagai yang enak-enak, tidak. Kita ikut mereka, kita dijadikan budak. Kalaupun kita di dalam laut, kita dijadikan jembatan mereka, kita diinjak-injak oleh mereka, kita ya disiksa-siksa oleh mereka. Nah itu kalau kita ngelmunya minta kepada makhluk-makhluk termasuk niku wau ingkang kula sebut, termasuk jin lot, termasuk jin nefrit, termasuk ten iblis, termasuk ten setan niku saged nyoto niku. Krana napa nggih niku wau kula diparingi pengalaman dhateng Allah, alhamdulillahirabbil alamin, mung kula mung sekedar diparingi semrapto bahwa mereka ini ada untuk saya ditawari ikut mereka. Niku alhamdulillahirabbil alamin, saya ini ndak tahu ngerti ilmu opo-opo niku, hanya bersolawat karena saya imani dari kecil sampai saya dipertemukan ilmu-ilmu yang saya baca itu adalah juga pemberian dari mereka. Nah itu nggih. Lah niku maka seorang diri ini yang menghamba kepada makhluk-makhluk Allah yang dilaknat Allah, saya punya tempat tersendiri. Sama itu, hampir sama, bedanya sehelai rambut. Nah ini kalau yang saya ini punya tempat tersendiri, ruangan tersendiri, itu ada sesajennya, ada ritual-ritual khusus untuk memanggil mereka. Nah itu, maka dari itu nanti saya di dalam kubur itu nunggu kiamat. Sebelum kiamat saya ikut mereka, saya disiksa oleh mereka. Nah itu lain kalau dengan yang awal tadi. Yang awal tadi karena ilmunya ilmu sendiri, mintanya kepada Allah, kalau mati tetap di alam kubur situ, tidak ikut apa-apa, tapi juga sama
disiksa oleh khodam-khodam yang membantu saya saat nambani sewaktu saya hidup. Nah niku nggih. Nek sing niki wau ilmu yang ini adalah ada rajanya, ada juga selir-selirnya, ada juga yang lain-lainnya. Nah itu niku kula nggih ditawari. Mongko niku kula niki dikatakan seorang yang tidak mengerti saya katanya orang sesat, orang gini. Kenyataannya saya tidak pernah mengajarkan kesesatan, malah saya mengajarkan haknya Allah tertangkap oleh syariat akal ini yang saya ajarkan adalah sholawat. Mengimani bahwa Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam niku panutanipun tiang Islam paling utama. Bisanya masuk surga orang Islam ini ya melalui Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Lah niku wau kula sanjang lek sing tumut enten yang didewakan, dipertuhankan itu nggih mangke pejahe tumut niku. Lah niki sing umum terkadang niku kita niki seakan-akan menerima akal melihat kenyataan ini seakan-akan benar. Karena apa? Nah, niki nggih umum untuk pribumi perdukunan yang berbau 100% agama. Nggih niku wau wacanane asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ya Allah ya Sayyidi kula nyuwun karomahipun Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Waliullah. Lah niku Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir senajan ratune wali sedunia niki mboten asal diparing ditedhi napa-napa niki ajaran ingkang sesat. Nggih, muter-muter kaya wong gendeng mboten enten napa, mboten enten niki mencelat. Nggih, sing diamalaken hijib, sing diwaca amalane nur buat, sing diamalno surat Yasin Fadilah lan basa-basa ilmu kekanuragan wacanane niku Jawa atos-atos panjenengan kalamipun Allah Al-Qur'an niku dados keimanan kita nggih. Al-Qur'an niku basaipun Allah sanes basa negara kono basa negara iki sanes boten saged diartikan. Mung kita niki saged ngamalaken wacanan ingkang melalui Al-Qur'an niku. Napa artine nggih napa terus Allah mangke kita diparingi semrap piyambak. Tapi apa Mas Irul kok ana sing ngarteno Al-Qur'an niku nggih kersane niku. Niku mangke tanggung jawab ten Allah mangke ten akhirat. Nggih niku wau bab ilmu perdukunan, bab ilmu pejahe diri ini dalam kesesatan. Nggih, pun jelas niku wau ilmu sedanten boten angsal dilakoni, boten angsal didadosaken istiqomah. Mongko menika kita niki nggadah turunan anak, turunan putra-putri kita cek dadi tiyang ingkang manfaat ten lebete agama lan ten lebete negara, terutama berbakti kepada kedua orang tua. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.